Niku ahli sunnah ciri khasnya niku mbok wong tau dosa kaya apa tetep dianggap Islam. Ada kelompok ekstrim Khawarij sing darani wong nak dosa niku berarti wis napa kafir. Jadi itu efeknya luar biasa dari madhab-madhab itu. Lalu kenapa madhab Abul Hasan Asy-Syadzili yang kita pilih? Karena kalau orang Islam kamu kafirkan, niku mboten ketemu, cara akal niku mboten ketemu. Nggih, cara berpikir kita masyhur Abul Hasan Asy-Syadzili ngendikan wong iku nak kafir mulai cilik nganti 70 tahun. Kalau baleni malih nggih, tiyang kafir cilik ngantos 70 tahun. Itu kan menjadi mukmin itu hanya dengan melafatkan apa? Syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku hadhil kalimah, kalimah satu ini, kalimah syahadah niku saged ngilangi kekafiran 70 tahun. Artinya kalimat ini adalah kalimatun dakhala fihal kafiru al islam atau kalimatun soro bihal kafiru musliman. Jadi ngaji rilek, ini tanamkan di hati. Ini adalah kalimat yang orang kafir saja menjadi. Ketemu. Cara berpikir kita masyhur Abul Hasan Asy-Syadzili ngendikan wong iku nak kafir mulai cilik nganti 70 tahun. Kalau baleni malih nggih, tiyang kafir cilik ngantos 70 tahun. Itu kan menjadi mukmin itu hanya dengan melafatkan apa? Syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku hadhil kalimah, kalimah satu ini, kalimah syahadah niku saged ngilangi kekafiran 70 tahun. Artinya kalimat ini adalah kalimatun dakhala fihal kafiru al islam atau kalimatun soro bihal kafiru musliman. Jadi ngaji rilek, ini tanamkan di hati. Ini adalah kalimat yang orang kafir saja menjadi muslim, hanya sekali dilafatkan. Masa lalu dengan kalimat yang sama tiyang muslim menjadi kafir? Ini pun mboten ketemu akal. Makanya madhab takfiri, madhab gampang mengkafirkan orang itu jelas madhab yang enggak ada rujukannya sama sekali, enggak ada pegangan ilmiahnya sama sekali. Wong kafir wae jadi Islam, mosok wong Islam jadi kafir? Mau perkara tahlilan ning kuburan. Gara-gara tahlilannya nyekel patok dianggap napa? Kafir. Mergo dianggap nyeluk, jaluk napa? Jaluk bae, jaluk kubur. Mulane dawuh Sayyid Muhammad masyhur itu diterjemah di seluruh bahasa di dunia. Wong-wong sing ngafirno iku mbok yo sekali-kali nginceng. Nginceng iku ngrungokno. Lho, kula niku sampean tahlil iku yo ora seneng. Kadang sing tahlil iku yo rada kurang ajar. Kula niku yang ben nak mati, nak sing tahlil nang Jepang niku ora seneng. Mergo yo rada sombong lah wong tahlil iku yo kadang rada sombong. Misalnya ngeten, kula kiyaine jenengan. Dongane ngene, "Ya Allah, ini guru saya. In kana muhsinan fazid fi ihsani." Kalau dia baik, itu ya tambahlah kebaikannya. Mosok murid muni gurune baik itu kalau itu kan ngenyek wong. Ini soleh-soleh permanen dianggap napa? Jadi dungane itu ngeper, in kana muhsinan fazid fi ihsani. Wa in kana musian fatajawaz anhu, misalnya kalau dia orang buruk, kalau beliau orang buruk yang kau maafkan. Maka orang-orang di luar sana yang mengatakan andekan tahlil itu baik pasti dilakukan sahabat, itu logika yang keliru. Sahabat gak mungkin kan nahlili Kanjeng Nabi ngendikan in kana muhsinan sido kafir, ngoten nggih mboten? Lha wong Kanjeng Nabi kok apike di ngendikano in kana, ini kok kafir. Wong Nabi kok in kana andai. Saiki pertanyaannya gini, kita-kita sebagai kiai, sebagai guru, iku murid nak tahlil ya rada kurang ajar sithik. Wong gurune kok diomongno in kana muhsinan ambek in kana musian. Nah, pertanyaannya gini, lepas dari kowe rodok kurang ajar lah dalam tahlil itu rodok kurang ajar karena nyebut guru ora qad kana muhsinan tapi. إن كان محسنا. Mestinya kalau sampean sebagai murid kan apa? قد كان محسنا. Guru saya benar-benar orang baik, bukan إن كان, andekan orang baik. Tapi ada satu kepastian bahwa ini tidak minta sama mayit. Jadi tujuan kalau kita minta mayit itu salah sama sekali. Wong kita datang ke kuburan malah memintakan ampunan untuk mayit. Kok iso darani jaluk iku piye? Ya mergo mau didelok kok adoh, ketoke ngathong, ya berarti jaluk. Lah ya wong fatwa kok mau berdasar inceng-incengan kok adoh niku. Niku iku ora jelas ya fatwa ini. Paham gitu? Terus jenengan kudu yakin, ainul yakin bahwa mazhab kita itu yang benar, bahwa tahlilan di kuburan tidak kafir karena tidak minta ke mayit, malah memintakan untuk mayit atau memintakan ampunan untuk mayit. Cuma redaksi sing rontok-rontok ngoten niku dikurangi lah. Nah, kangge guru niku nggih dikurangi lah, dikurangi. Ya Allah, jenengan Maha Pengampun, kula suwun guru kula jenengan ampuni. Jadi ampun ngangge donga sing teng salat mayit. Nah, salat mayit itu kan memang ada sanadnya, memang semua bentuknya seperti itu. Tapi nak ning kuburan, kula boten nate donga teng Mbah Mun ngoten. Ya Allah, ini guru saya, Engkau anugerahkan beberapa ilmu, beberapa amal yang manfaat untuk orang banyak. Kula suwun jenengan tampi. Jenengan zat sing Maha Pengampun, nggih jenengan ampuni. Tapi boten ngangge إن كان إن كان ini. Angen-angen muga aku dadi kiai ini tersinggung. Murid orang ajar, mosok darani gurune apik iku andekan. Ya, tapi berhubung ra paham ya alhamdulillah ya do tahlil yang Wali Songo ya banter-banter nganggo mic. Lah sing kene paham ya rodok risi, iku piye? Wali Songo darani إن كان iku piye? Wah. Dadi niku mareni nggih. Mulane kula suwun nak tahlil nyewa kiai sing alim lah ben rodok bener, ben rodok bener. Tapi ampun nyewa kula, kula mboten purun. Kula mboten. Kula nu gadah pondok lah, dadi mboten saya masyhur susah diundang orang kecuali yang ada hubungan guru, hubungan sarang. Karena beliau lama sekali ngajar di MGS, beliau Gus Maksum itu lama ngajar di MGS. Jadi saya itu hanya datang di orang-orang yang pernah khidmah di sarang, terus yang pernah keluarga sepuh. Saya datang ke Jakarta ke Pak Quraish Shihab itu ya karena Pak Quraish itu lama sekali selama bikin apa ya, diskusi-diskusi tafsir. Akhirnya saya termasuk pengajar di pondok beliau. Jadi faktornya ya hanya karena itu, bukan bukan yang lain. Terus kalau suwun nggih, jenengan kedah yakin kalau faham takfiri yang memudahkan mengkafirkan orang lain itu faham yang salah. Karena itu bahaya. Terus bahaya kedua secara fikih. Secara fikih itu nanti repot. Kalau nanti di salah satu seminar itu sudah mau zuhur, ketemu satu narasumber yang gampang mengkafirkan orang. Itu separuh masjid, kebetulan mereka banyak yang bisa ngaji, itu terus gak sholat duhur, gak sholat duhur. Tanya sama mereka, "Lu kok gak sholat duhur, ini sudah masuk waktu? Kan sholat hanya wajib untuk orang muslim, kita kan kafir." Ya karena dikafirkan tadi kan, kalau bid'ah kan dikafirkan. Akhirnya sing gak wis gak kafir, sholat ya sholat. Efek dari madhab itu panjang. Kalau betul faham mereka itu betul, berarti yang sudah kafir, orang kafir itu wajib sholat enggak? Enggak kan? Itu malah panjang kan, karena terus menjadikan orang Islam tidak nopo? Tidak sholat. Nanti ke masjid tidak boleh, orang kafir nggak boleh masuk masjid. Itu efek fikihnya panjang. Jadi kalau suwun, madhab-madhab Abil Hasan apa Asyadili niku dipegang. Nah, itu madhab beliau itu implementasinya di teng kitab Hikam nih. Karena Hikam itu putu murid yang paling bisa mengimplementasikan, menjelaskan cara pandang madhab Abul Hasan apa Asyadili sing dados thoriqoh napa Syadziliyah. Terus ketiga, itu cara pandang itu detail. Detail itu jelimet. Mesti sampean ora kepikiran. Misalnya begini. Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebetulnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Abul Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kita pembantu elek keriting mecahno gelas, mesti langsung mbok amuk. Alasannya mecahno gelas. Tapi nek sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, lemari, rasa gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu. Atau kiainya. Nah, artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain? Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abul Hasan Asy-Syadzili, ketika kowe roh misalnya cah wedok macak maco naik apa lah, Ninja atau apa, mesti kowe darani, "Wah, luput suwuk." Tapi nak dikandani, "Niku putune jenengan," mesti langsung, "Ya Allah, jenengan sepunten." Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga kita, pasti kayak mikir ulang. Kowe gething wong ra salat, mesti sebabnya dua. Satu, tidak sholat. Dua, kebetulan tuh tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah. Bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe pertanyaannya, sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abul Hasan apa? Asad. Kowe ngamuk itu gelas pecah itu perkara itu pecah gelas apa plus yang mecahno elek? Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abul Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu enggak fair. Napa? Betul fair. Nah, itu terus nah, beliau diantaranya punya cerita Nabi Ibrahim itu pernah diangkat ke Allah di alam malakut. Di alam malakut kemudian ini ada di kitab Hikam juz 2 halaman 4 yang di bab ini yang saya baca. Ini cerita terakhir nih, pun bantu pun sampai tak ngaji suwi-suwi ora mesti paham atau sedilu. Nak sedilu kan dia alasan, kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngulangi sedilu. Lah, nak suwi sampean ora paham malah ribet kan? Diulang suwi ra paham, goblok tenan berarti kan gitu. Nah, ini untuk menjaga harkat dan martabat niku ngajine sediluk mawon dan takoki malaikat. Kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngajine sediluk. Jadi duwe napa? Alibi lah, gak ada napa? Pembelaan. Nabi Ibrahim itu diangkat di alam malakut. Karena beliau seorang nabi melihat orang maksiat, ditanya sama Allah, "Ya Allah, itu orang-orang maksiat tuh makan dari rizkimu, menempati bumimu dan semua fasilitas engkau bikin. Lalu menurut kamu gimana, Ibrahim?" "Ya bunuh saja, matikan saja." Sama Allah dituruti. Melihat lagi ada maksiat yang berbeda, selalu Nabi Ibrahim usul itu dimatikan. Jadi Ibrahim pernah jadi garis keras lah kira-kira, keras sekali. Lalu suatu saat Nabi Ibrahim itu disuruh nyembelih Ismail. Disuruh nyembelih apa? Ismail. Bareng disuruh nyembelih Ismail, Nabi Ibrahim tanya, "Loh, ini anak saya, ya Allah, ini ثمرة فؤادي, ini buah hati saya, kenapa engkau nyuruh menyembelih?" Cara ngendikane Pangeran, "Apa kamu tidak ingat ketika tak angkat di alam malakut beberapa hambaku kamu usul supaya tak bunuh?" Cara Jawane, cara Jepone, kowe ora rasane dadi aku. Aku iku Pangeran sing gawe aku enak, kowe usul-usul kon mateni jare. Saiki gentenan, saiki anakmu sembelih. Rumangsamu aku dadi Pangeran gak sayang mbek kawula. Kowe tak dadekno nabi ku kon dakwah, ora kon mateni. Nabi Ibrahim nangis. Nah, inilah perbandingan bagi kita. Sebenarnya saat kita benci maksiat, itu sebetulnya di hati kita itu tidak hanya maksiat. Kita ada dak fairnya. Plus itu tidak orang yang terkait dengan kita. Jadi misalnya mau mangkel, misalnya penyanyi sing piye mau mangkel. Suatu saat penyanyi ku WA kowe, "Mas, aku ya gelem dadi bojomu," hilang mangkelmu kan. Jadi pecundang, kita ini sebetulnya pecundang. Nah, syukur-syukur memang makom kamu sudah tinggi. Memang benar-benar benci karena maksiat. Paribasane ayu gelem mbok rabi tetap mangkel. Tapi saya tidak yakin. Soleh-soleh seperti ini imannya sampai seperti itu tidak yakin. Dan saya kalau yakin begitu berarti keyakinan salah itu salah dan bodoh itu karena itu nggak terbukti. Makanya ini kita baru kalian kitab Hikam karena ini acara ngaji Hikam kula waos. Sedikit mawon kalau waos, ini jawabannya Nabi Ibrahim ketika disuruh nyembelih Ismail teng halaman 4 juz 2. اللهم هذا ولدي وثمرة فؤادي وأحب الناس إلي فسمع قائلا يقول أما تذكر الليلة التي سألت فيها إهلاك عبدي أوما تعلم أني رحيم بعبادي كما أنت شقيق بولدك. Jadi Ibrahim, anak kamu sembelih. Kata Ibrahim, ini nggak mungkin, Gusti, ini buah hati saya. Kenapa engkau minta ini tak sembelih? Apa kamu tidak ingat pernah mengusulkan saya menghabisi sekian hamba saya? Kalau kamu bisa sayang anak kamu, saya juga sayang hamba-hamba kue nak we. Mikir. Jadi makanya kalau suwon, kita ini hidup harus insaf. Nak ra duwe duit, iku yo mangkel tenan, loro tenan. Terus bojomu mbok kon sabar pas kowe ra ngekeki duit, iku yo ora fair. Yo ben-ben ngamuk. Satu, kelihatan cerdas. Memang kondisi nggak punya uang itu harus ditanggapi dengan marah. Mosok diapresiasi. Pinter, Mas, kowe saiki dadi wong zuhud. Wah, ya ribet. Wah, ya ribet kan. Wes jos, Mas, sampean. Saiki ra duwe dhuwit, sampean wis dadi wong zuhud, wong waro. Tapi ayo mati bareng saiki. Jadi sebetulnya Allah bikin emosi itu, andekan boleh dibahasakan, wis dipikir. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Jadi bumi ini sebaiknya itu diisi dengan sekian perbedaan. Tapi tidak konflik loh, perbedaan dengan konflik itu beda. Saya ulang lagi, bumi ini sebaiknya diisi dari sekian apa? Perbedaan, karena justru itu bagus. Saya itu berkali-kali bilang, andaikan tidak ada pikiran kedua, ini dunia ini sudah rusak. Harus ada pikiran kedua. Misalnya ono wong kok terlalu apik mbek kanca, mesti bojone sambat, wong gak men ngopi mbek kancane, ra tau ngopi mbek bojone. Tapi kalau ngopi mbek bojone terus, mesti kancane sing sambat. Wah, jok rabi lali kanca. Ribet. Manusa itu ribet. Kados kula dugi mriki ini hormat Gus Maksum. Nggih mungkin untuk ganjaran. Tapi untuk dosa sithik-sithik ninggal pondok. Jadi ya sudah. Ya mau tidak mau, karena memang hidup itu tidak banyak pilihan. Ada orang sering ibadah di masjid, sholat itu ya bagus. Tapi dia pasti tidak baik dalam sistem sosial. Umpama wong soleh kabeh ning masjid, iku donya akeh sing mati. Karena tidak ada tim SAR paling murah. Loh iya kan, wong kecelakaan itu penolong pertama itu orang yang di masjid apa sing tukang ning dalan-dalan? Artinya sing ning masjid iktikaf mesti ra duwe ganjaran nulung wong kecelakaan. Artinya ada kebaikan yang pasti nggak bisa dilakukan orang yang sedang di masjid. Andai kan yang di jalan tuh orang-orang soleh itu, wah, dunia بلدة طيبة ورب. Loh ya betul, Nabi pernah ditanya sahabat, ya Rasulullah, kita ini senengane ngegeng di jalan. Ya kata Nabi, ya sudah nggak apa-apa, asal أعطوا الطريق حقها. Ya kamu memberi haknya jalan. Apa itu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya nahi mungkar gini. Misalnya di bus itu ada orang soleh mayoritas, itu sing nyopet ya wedi, mergo mesti ditabuki wong akeh. Kalau yang di perapatan wong soleh kabeh, sing beda wedok ya isin. Mergo sing perapatan wong soleh kabeh. Lah masalah iki ra soleh kabeh, kemarin ribet kan gak soleh kabeh. Jadi sebetulnya Indonesia itu aman kalau yang di jalan tuh soleh semua, karena perempuan lewat gak diganggu, ada copet gak berani, semuanya aman. Maka di Islam itu menyebut kebaikan itu jumlahnya banyak sekali. Tidak bisa kamu, wah, hebat hebat wong sing neng masjid terus, tidak bisa seperti itu. Andai kan semua orang di masjid, nah ono kecelakaan pertama yang nolong siapa? Nah ono wong golek alamat tuh takok sapa, kabeh ning jero masjid. Ribet kan? Nah, makanya ini Quran bikin aturan ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. Yang nggak boleh itu duduk di jalan sambil mengganggu atau mengancam hal-hal yang baik. Tapi kalau duduk di jalan justru membantu hal-hal yang baik, maka ini disyariatkan oleh Islam. Jadi ini kita harus mulai mikir ya. Jadi walhasil ngendikane kitab Hikam, bayangkan yang maksiat itu anak kamu, istri kamu. Pilihan kamu itu memaafkan dan minta dimaafkan oleh Allah. Tapi ketika orang lain, kamu minta supaya dilaknati Allah. Ini tidak fair. Sehingga kita diajari guru-guru kalau minta ampun اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات. Masih dikata ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Itu filosofi yang luar biasa, kata جميع, semuanya ya Allah engkau maafkan. Bukan keluarga saya tok, siapapun yang berkontribusi terhadap Islam ini engkau maafkan. Begitu juga di muqaddimah khutbah, kula suwun harus ditradisikan وعلى آله وصحبه أجمعين. Kata أجمعين ini kata pembeda. Mungkin orang baca hanya rutin, tapi kita yang nekuni ilmu, أجمعين ini kata kunci. فإن أهل الشيعة أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Tradisi madhab Syiah itu apa? Ada sahabat yang begitu dimulia-muliakan berlebihan kayak Sayyidina Ali dan ada yang dihinakan kayak Abu Bakar dan Umar. Lalu pembedanya dengan ahli sunnah apa? Kita menghormati sahabat وصحبه أجمعين. Jadi هذه الكلمة كلمة فارقة. Ini kalimah pembeda. Jadi أجمعين mboten kalimah rutin terus ono jimate, ono khasiate, ini mboten. Kita maklumatkan ke seluruh dunia bahwa madhab ahli sunnah ditandai dengan وعلى آله وصحبه أجمعين. Mulane dawuh Mbah Hasyim ونكرم أهل البيت ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciri utama madhab ahli sunnah apa? Menghormati keluarganya Nabi dan menghormati seluruh, ada kalimat apa? Seluruh sahabat. Jadi kata أجمعين itu كلمة فارقة atau كلمة الفصل. Kalimat yang membedakan mana madhab Syiah dan madhab ahli sunnah apa? Itu kalau jenengan ngaji teng Gus Maksum napa teng Kiai Haji Maksum, di antara madhabnya sinten? Nabi Ibrahim yang diceritakan Abul Hasan apa? Asyadili, kebencian kepada maksiat, kita semua pasti benci maksiat. Tapi gak fair kan, yang satu kamu laknati, yang satu kamu doakan. Ujung-ujungnya apa? Ada unsur حظ النفس. Kalau yang terkait dengan jenengan mbok dongakno di sepuro, nah yang nggak ada terkait mbok pasutno. Ini kan tidak fair, padahal sama-sama apa? Maksiat. Terus kalau suwun polemik tentang ketentuan gimana hukumnya ziarah kubur, ya hukumnya baik karena mendoakan atau memintakan ampun untuk yang mati, bukan meminta sama yang mati. Udah bisa Muhammad kena ora percaya ya rungokno. Wong didelok kok adoh, ora didelok kok adoh pancen ya ngeri kan. Pathoke diusap-usap. Bar iku ndonga, delok kok adoh kan iku njaluk kuburan, padahal mayite ngeluh. Ngeluhe perkara mau, kadang nek sing kiai ini rapati iso ngaji wamen إن كان. Wali kok darani napa? Ya Allah, jika mayit ini, andekan mayit ini baik maka, dan andekan tidak. Lu cara kowe dadi mayite. Bocah ora jelas sih. Oh, mayit, nah makanya ini cobalah kalau sholat jenazah tidak apa-apa doa itu karena sanadnya seperti itu. Ya, kalau doa no guru ya diatur-atur yang baik lah, langsung mawon يا غافر الذنوب والخطيئات gini-gini, saya mohon beliau amal baiknya jenengan terima, amal buruknya jenengan ampuni karena guru juga manusia, tidak nabi. Ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.